Mbak Indah ya pembukaan. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di konten Endah Rati. Channel yang siap libur berada pemirsa. Jadi konten kali ini bakalan nih berapa nukono intan anduk pemirsa yo karo Bu Yuni sekalian. Jadi keluarga aku ki keluarga sing terkenal sangat piye yo aku nek ngarani ki sangat ganas. Pokoro anduk ki serojah aja ki nek nganggo mbuh piye pemirsa aku ki gumun oi. Andukku ki siji yo, enek siji neneh maksudnya ki cek anyar tapi urung tangguh. Ning lemari. Kuwi nyatane yo ora iso mbrodolno pemirsa wong yo maksudnya kan jenenge wong andukan kan yo biasa ngono yo. Iki ora nganti rojar aja ku jare nek nganggo anduk ki piye lah kan jane iki. Ku piye-piye. Nek kala yo aku wis pernah ngeduhno ning panjenengan sedoyo yo. Nggo kalian sing penonton setia dan pengikut lama pasti wis ngerti konten di sing tentang anduk kae nganti jubul kabeh. Saiki iki wis neh pemirsa wis kuasa wis. Apa ning ngene ibuku duel. Oh ya, tak dohno iki lho anduke kok piye tak dohno. Sik, cus. Anduke endi, Bu? Aja isin aku. Ya pemirsa, saking apike anduke makane mau diketokno. Iki lho, tak dohno. Endi, Bu? Ora usah mbok anu. Lho, andukku ki yo ning asine iki yo angeh ning lemari, tapi ki wong sing legendaris iki jamane film Titanic. Andi, arene lho, ning kono peteng soalnya. Iki jamane film Titanic kan cerita opane terus. Anakno sik, blegerno sik. Duh, aku. Pisan. Ayo. Aduh sing apik ya. Ya emang lah yo sing kuwi lah. Pemirsa iki ben roh jenengan iki ganase kaya apa delok pemirsa ngono apa. Wes. Duh, iki ben dinggo thumbnail lho Bu sing rada suwe. Isen aku. Kok liyane udah iki nek anduk sing apik. Emang yo ora wong iki iki judule apa tuku anduk gara-gara Bu Yuni delok pemirsa ngene iki kenapa lho jeneng. Ya Allah Gusti Allah. Iki pas ngene pas perdana film Titanic Leonardo DiCaprio kalo. Kuwi kenapa Bu jane jenengan iki nek nganggo piye Bu jane aku. Piye-piye. Tapi ki yo wis jarang tanggu, cuma nek tanggu ngelapi apa kadang ngono ku lo keringet, tapi ki resik elek lah ngene. Nek sing utama juga iki ndak yo anduke yo sing apik. Tapi jenengan aku tau roh yen jenengan seringe nganggo kuwi, Bu. Tapi iki nek pas sering ngeti keringet yo pawon ngono kan rengos-rengos, rupane kan serontro wis tak nggo lap. Parah yo tanggu yo. Tapi resik ndak cuma. Nek ngene Intan, ngene Intan yo wis kuasar mbluduk kabeh pemirsa. Intan ki nek angger nganggo anduk yo wok ngono. Wok bangetan ya Allah. Iki dadi iki keluarga nemi enek sing ngene apa ora? Padha iki wis parah ndang ngene iki. Dadi jerabut ngene lho pemirsa. Iki kan alus bahane kan sing kae alusan iki dadi wis ngantek koyo ngene. Padahal nggenku kuwi iki tak kume banyu molak-malik dah ketoke enek virus-virus sing menempel. Virus-virus yang sangat mematikan. Lho iki lho dadi kuasar iki nek mbok demek iki kuasar. Sakit nek dinggo ning kulit. Dadine iki makane ape tumbas ning ngene berapa ya. Intan kan jenenge cewek kini angger nganu ki alon-alon iya tak ketokno pokoke mung tak kadik mang iso ya Allah Gusti ngerti dhewe pemirsa yo kelakuan de keluargaku nek perkara anduk ku ngelapi keringet dah tapi ki yo parah ibu ngono ku iki mbok yo uwe nganggoku kita ambah lagi an lah tapi kan ora tau mbok ketokno makane kilo nek ku bener pemirsa tapi yo maksud e ki kok iso ngono lho Bu Yuni nganggo anduk ning antek roja raje ngono ki jane ki nek nganggo piye ngono tak lho wis ayo mari kita anu tapi ki sarapan sih pemirsa sarapan ning langgananku sih karo Mas Dimas dadi engko lagi cus ning brapo yo wis yo mari kita langsung berangkat ki nek ibarate anu pemirsa keluarga nek sing koyo ngono kuwi jajal di komen apa jenenge engko ndang mau keluarga aku tak sing koyo ngono. Soalnya ki ya Allah jantanan ini pokoknya randuk lho pemirsa pokoknya randuk iso kayak ngono kuwi. Masya Allah Gusti. Wes, ayo ki lagi manasi di mang makannya tak tinggal pembukaan. Wes ngono ya, aku tak otw sih engko wis tekan kono bakalan tak seteng meneh. Cus. Tekan nganu pemirsa, wis tekan brapo. Dadi ki akeh banget modele, terus warnane juga akeh. Halus ge. Iki halus. Halusan. Dadi ki aku ki mbok intan ki ape tak anduk ya opo pemirsa, aku ngantek ngelu. Soalnya kenapa? Soalnya nek ngguk ki srek ngono lho. Oke, seumpama adik ditukokno kanebo sing ukurane sak mene enek apa ora? Sak urung anduan kanebo sih. Nyenyak tan ke dinyak tan. Dinyak tan ngono ki karo ibu tan. Jadi harganya yang matematis. Jadi mbok lapi kane bosik terus langge anduk. Dadi anduke awet. Ngono kuwi ngenyek ngono ki pemirsa jenenge. Ki dadi nganu pemirsa ben milah-milah sik soalnya yo akeh banget mulai regane biring yo bervariasi. Sik, iki tanintan pengen sing warna apa? Iki kan kuning. Saiki genten biru apa genten merah apa-apa ngono lho. Yo gak apa-apa, Tan.
gak apa-apa Bu, maksudnya nek Intan pengen warna ngono kuwi. Iki warna iki. Lah kan Intan emang belum pernah duwe sing ngono kuwi, sing warna ngono kuwi. Lah iki sing halus e, Pol. Milah-milah sing kondang menawa nek sing luwih ombo, Bu. Intan ki bukan butuh alus, yang penting ombo. Makane kuwi dipilih-pilih sik tan, itu dipilih sik tan. Apa sing kalau sing dhuwur kalau kita kandel-kandel. Rene, nggo praktek, Rene tak udeti, tangan dilem tangan. Ndak diudeti. Tapi aku pengen warna iki ae. Iya. Intan milih kuwi, Bu. Intan iso dipenggak jajal-jajal. Intan kan memang apike sing warna cerah-cerah ngene iki pemirsa ya. Soalnya kan kemarin tak belikno sing warna mustard kuning ning kulit api cantik. Begitu. Iki dadi keadaan berapa ya rondo biasa, agak suram biasa nih. Nek anggere bengi ruame pol. Iya wis seneng kuwi. Intan itu. Intan kuwi. Nggih, ya wis nek ngono. Aku yo Bu pengen Bu, aku Bu. Iya entah awakmu sak nek 7 taun ora tau ganti. Ya santai on jenengan sing dedel duel ngono kok apik ae ketoke kok sama. Betul, nek ibu kan ada kenangan di dalam anduk kuwi ngono lho. Pemirsa, dewe leh. Tapi padahal ke jamane bapak aku kae nganti saiki ketoke iki gak iso move on yo perkara anduk kuwi pemirsa. Amit-amit yo ora tau ndak. Wong aku karo pemrata ora 14 taun anduk kuwi lagi usia. Lagi usia sekitar 8 tahunan kok. Lah kok mbok apa mbok anu umure mbok cathet tapi ingat. Iya lah. Bunga apa nih? Bunga apa? Di api ini kayak ngono kuwi api. So ben rumah Intan dadi so ben beli ngono kuwi ya. Oke. Nah, aku lu api-api pemirsa ya Allah. Intan ki pokoknya nek anggar sak roe mripate sing api menurut ndek ne yo ngono kuwi. Ngode-ngode. Sik. Jenengan ape apa? Yo iki ndelok-ndelok pemirsa. Delok mendelok mendelok nek mendelok-mendelok ki gak apa-apa. Regane pira Bu kuwi, Bu? Aku tukokno, Nduk. Anu nek omongan rontok banter Bu iki soalnya nek lagu jenengan nek omongan kok nanda aku pengen nih iki apik tan yo ndol-ndol yo enten pengen sing piye aja sih milih sing apik dienggo ning ruang tamu gak apa-apa jebuk siji tuku siji ngono lho iki sidane iki tukune padha pemirsa aku karo Intan Mbak kok juga eru lho Mbak aja karo eru andukku lho andukku sing iki oke aku sing Mbak Indah kuwi Intan sih ini. Tapi halus aku kapok. Kayak kasih nombak Mbak, minta nota ngono ndang. Oh, tumba sampone. Monggo Sarifin nang nggih. Lho iki anu penggemar. Adek, lho matur suwun lho nggih. Dalem pundi? Kula anu. Tambak rejo niku sing niku griyane Mas Aing niku. Nggih, Mbak. Napa? Sing griyane Mas Aing niku mboten tambak. Lah niku to nggih. Boleh to wabeh Bu iki griyane jenengan. Kali sinten ndek wae jenengan? Kalih anu keluarga. Keluarga. Halo, Dek. Namane sinten, Dek? Halo. Mas Elo. Monggo Mbak. Monggo Mbak. Iya, tunggu sebentar iki, Dang. Eh, kan sama ta. Andum dipembake tan sidane. Kapok. Ora. Apa? Apa apa? Nek omahku dadi aku tuku piring iki. Malah ngori dik ne. Sing bagi. Bagi-bagi apa mbok nggo apa? Aku lo sampai ibu menang tak kira ya. Dia ini kan gani dik mangan nganu eh yo. Pas omongan ki urung tak rekam makannya tak anu. Piye tan aku ngono. Delo dia ini sewenangnya pemirsa roh piring-piring ini api-api kau ini ki. Jadi ini kayaknya ki bener-bener salah satu apa jenenge market yang bener-bener lengkap ya Bu yo. Kau ngono ku itu tuh wakeh pilihane. Ngono, Intan pengen sing ndisok ben. Pengen sing model koyo. Pokoke sing api-api yo tam yo. Makane berdoa muga-muga nang dadi. Api-api ya Bu. Iya. Aku ape tuku siji nek semisal kene nganu Bu nek anggere sing aku tuku ambek Mas Dimas kan gegeden ya cara. Iya. Gegeden aku pengen tuku sing sedengan ngono lho Bu. Sek tak milih-milih pemirsa yo iki lho. Macem-macem pemirsa lho koyo ngene iki. Wah, apik banget. Aku kok pengen begagi, pengen tuku. Ya Allah, ya Allah. Ibu. Buka ibu pelepekan mengambekannya menges. Wah, pemirsa tadi ki nganggo masker ki. Kan ambekannya kan nganu ya, balik. Bendel, bendel. Bendel, bendel. Bendel.
Aduh, kalau ngerti bebas wis adine, apa adik wis seneng. Wis seneng burung tan? Iya. Kirane nyengong arene ta amben ketok pemirsa. Oh, aja sampai meniki, aja sampai kleru. Aja sampai kleru yang kok dijenengi dikai spidol. Enak ae tan pemirsa yo, dadi wis ngono kuwi mane padha. Dia mau pas maem anu pemirsa ora tak syuting. Soale dia mau walah kuwebak umpel-umpelan aku mangnya sak meja karo maksudnya karo mbak-mbak liyane sing maem ning kono. Dadi amit, Mbak, kula derek teng mriki soalnya penuh nggih. Ngono kuwi. Dadi ya wis ngono pemirsa, dia mau maem yo karo jangan asem. Seger ya. Botok sambel pelas. Sing gak ora pelas kuwi yo adalah dadar jagung. Ngono begitu. Jadi uang telu ki mang murah ning kono ki Mas. Entek 53 tok ibuku gumun. Ibu ijek bungkus kok nduk mang. Iya, ijek bungkus Mas Dimas. Mas Dimas ki 53. Mas Dimas ki mau nyune nganggo kuah kikil karo cumi. Ijek ngono kuwi. Dadi walah wis murah banget ning kono Mas. Dadi wis ngono ae ki aku tak perjalanan pulang terus aku ape gawe konten dua plonto nilii anak ikan cakku. Alhamdulillah anu bu ikan cakku sing jenenge Selvin jenengan ngerti anu ya sak barengan karo Monica ngono kuwi kancanemi bu dadi, ya alhamdulillah enci. Anu apa terus rambung alhamdulillah melahirkan pemirsa jadi aku apa nilii ngono jadi biasanya nek tilik menilik ngono ki cepet nang nular kok yo nulare sombe nae nek wis yo lah maksud ngono lho kok so yo wis menikah sik terus angge ketularan gitu wis pemirsa yo. Kis kalian penutupan apa ora, Bu? Apa engko ning omahe? Kare ditutup ning ndi, Dok? Ditutup omahe. Ning omahe. Ya wis pemirsa nek ngono aku tak perjalanan sik, engko bakalan tak lanjut meneh. Aja lali lho ya, dienggo iki. Seleblet. Wis, dadah, cus. Iki kene kono, Dok. Kene kono lho ning omah Intan. Ning andeng terus dikane Intan. Ning kene lah iki aku soalnya apa nganu pemirsa, apa langsung anu belanja untuk nilii anake kancaku si Selvi. Dadi ya wis ngono ae pemirsa yo iki dadi mungkin segitu dulu kontennya. Nah, kan kena apa kudu Benda? Kenapa? Borot oh, dirapi no borot. Segitu dulu kontennya. Pokoknya ditunggu konten-konten selanjutnya dan aku mengucapkan terima kasih nggo panjenengan sedaya sing sampun support dari awal sampai sekarang. Intine tidak akan di titik sampai sekarang nek semisal mboten panjenengan support nggih. Dan aku selalu mendoakan gue panjenengan sedoyo tanpa terkecuali dimanapun panjenengan sedoyo berada. Mungkin-mungkin diparingi seger waras panjang umur, dilancarkan dalam segala hal dan dilancarkan urusan dan juga rezeki ini. Mungkin-mungkin berkah barokah dan dijauhkan dari musibah dan juga mara bahaya, bungge. Selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Semuanya pokoknya minta maaf nek semisal enek perkataan yang kurang berkenan maupun menyinggung. Intinya yo manusia biasa ngene iki tidak luput dari kesalahan dan juga kehilangan. Pun ngoten mawon. Pamit wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cus.